Basuki kendangannya penak lho ta? Iki Basuki to jenenge Pak. Iya, Basuki. Ora tek pantes. Ora sangguyu, ora sangguyu. Bas. Mosok bagus-bagus jenenge Basuki. Luweh genahne jenenge itu Basuki. Sapa Pak? Temon. Oh, ayo, bacetke. Bacetnya ndi, Pak? Omahmu ngendi duk lali aku? Mboten kula beto, Pak. Waduh lah tak elek aku. Mas, ngendi omahe? Nanti ya Pak. Niki to saleme. Saking leladan ngrayun Pak. Oh ngrayun lah. Resipun saking dukuh ngandel di satu pokok kecepatan ngrayun. Sanes. Ngendi? Wih, jenglek. Udu orang ngrayun. Ngendi? Jenglek. Lali pokoke ora brang kono lho nah. Brangetan kene. Riyen niku saking Gandusari Pak Cep, sampun hijrah derekne kagunge wonten ngandel. Oh iya iya. Alhamdulillah. Sik dak tata. Iya. Panggilan? Lah tulisannya panggilan nih, kagem keluarga mbok, tulisannya apik tapi angel diwoco. Keluarga mbok Suminem, keluarga mbak Pak Nurdin, keluarga Pak Kadeni. Oh motoku sing dawur tiba no. Terus keluarga Pak Kurniawan, Pak Samikun, Pak Sukarmin, Pak Salpan, Pak Supeno, Gibu Tanti. Keluarga Pak Edi Setia. Tak tambahi dewe. Ayo Pak, oke. Mas Kabul, Mas. Pak Edi foto, Pak Edi. Oke, Pak Edi foto niki persiapan brosur pada nyanyi mangke. Oh iya iya iya. Aku apa lagune? Suka teki. Oke, monggo Pak Tata. Iya. Sampai lali, Pak. Lali janji.
Suara lanangku metu, Pak. Ende. Dalem. Panggilan kagem Bapak Sodik Woto, Pak Supeno, nggih. Pak Salpan, Pak Sukarmin, Pak Samikun, Pak Kurniawan, gye. Pak Kadeni, Pak Nurden, Bu Suminem, Pak Edi Setia ugi Ibu. Cek, ya. Lanjutkan. Mau isik to, Pak? Ucik yo. Ya. Yeah.